Orang tidak jelas kalau tidak ibadah itu mau apa coba. Malah buat sinetron. Orang yang tidak jelas itu cari ibadah yang umum-umum saja, enggak resiko. Sama tidak usah istihad. Yang boleh istihad itu hanya ulama, paham? Yang tidak ulama tidak usah apa? Ya umumnya orang saja, umumnya terawih. Ya sudah sampai ikut saja. Tapi jangan coba-coba mengeneralisasi, menyamakan masalah. Jangan ngira yang sedang tidak terawih, sedang tidak dalam perintah Allah itu jangan sampai begitu. Itu tidak baik. Kenapa? Di Ihya itu ada cerita. Sampai cari nanti di kitab Fadilatul Kasbi. Fadilatul Kasbi. Di Ihya itu Imam Ghazali cerita di antara fadilahnya orang kerja. Suatu saat Nabi itu di masjid bareng can nom-nom sing gagah-gagah. Supaya can nom-nom derekno Nabi iktikaf di masjid. Karena belum memulai iktikaf, beliau itu masih di teras, masih di sufah, masih napa? Di sufah di teras. Pas beliau masih di teras ada seorang pemuda gagah liwat. Cara sakniki nggo pacul apa ning nggone sawah. Tapi Mekah ora ana sawah, Madinah ora ana sawah, pokoke ning kebon. Terus jare can nom-nom sing seneng iktikaf niku komentar. Halakana jaladuhu fillah. Cah iku cek siale, umpama gagahe energike dienggo iktikaf ra apik. Mosok gagahe ngono men kedonyan ngurusi kebon. Ngurusi dunya lah kabare. Apa komentar Rasulullah? Halla taqulu kadzalik. Kamu jangan komentari demikian. Dia kerja itu untuk nafkahi anak istrinya itu juga perintah Allah. Atau dia punya ibu yang renta untuk mencarikan makan ibunya juga itu perintah Allah. Akhirnya sahabat sadar bahwa tidak hanya mereka yang sedang ibadah. Jadi jangan kira yang hanya sing ngeloni masjid tok sing ibadah. Dari awal Islam mengatakan kerja itu ibadah, tijarah ya ibadah, mengajar di SD juga ibadah, menolong orang di jalan-jalan juga apa? Ibadah. Akhirnya diketahui kalau fununul ibadah, warna ibadah memang banyak sekali. Akhirnya zaman Nabi tidak ada vonis yang sedang itikaf, ya monggo itikaf, menikmati ibadah itikaf, yang sedang ke kebun dan mencari rezeki juga nikmati itu sebagai ibadah. Akhirnya nyaman. Sing kesel itikaf yang ujung-ujungnya dikai mangan sing seneng ning kebun. Paham ya? Mulane Kiai kuno ku duwe cerita. Niki cerita Kiai kuno, nek niki ora ana hadise wong cerita. Ana wong mondok kakak adik. Kiyaine ku makrifat. Sing adike ku kakake men sinau terus. Ora tau masak. Adike pegawean masak wae, gak pati tau sinau. Kakake ngamuk, wong kok amen ngliwet oleh sinau kapan. Semua aman ngono. Lah dia lalawe ditegir rong pati seneng sinau. Walhasil wal awal zaman sing disenengi kiai ini wadike. Sing didongakno ngalim ya adike. Sesuk kakake diceluk. Goblok. Kowe iku ngalim kok napa? Goblok. Mestine pertanyaanmu ku diwali. Kowe iku iso sinau mergo ana sing masak. Kowe nek ora ana sing masak ra mangan ra iso napa? Sinau. Mestine takokmu ngene sinau masak barang sinau krana iso mangan kok. Nak ramangan ra iso napa? Sinau. Mestine adek mesti takok ngono, sinau terus ra tau masak sing. Padha kowe iso itikaf ning masjid, iku jebule ya nakalan. Mentang-mentang bojo PNS wis ana mangan hari itu. Jebule ke itikaf krana duwe pakanan. Ndak artinya sesuatu yang sakral ternyata sering bergantung sama yang profan, sing dunia. Saya sampean tak bedheki, kenapa Islam kota lebih bedah itikaf timbang Islam desa? Karena Islam kota itu sekali Ramadan dinikmati. Kenapa mereka bisa itikaf? Mboten ayem piye, misale di tabungan 200 juta. Itikaf mbek sangu ATM. Damai lho. Ora kesusu mulai, wong ning omah kulkas yo bek. Artinya apa? Ternyata kenyamanan itikaf berdasar sesuatu yang dia punya tabungan, ATM banyak, di kulkas juga masih banyak buah macam-macam. Tapi juga bisa dibalik. Orang-orang yang tidak nyaman iktikaf karena sedang kerja di sawah di apa juga karena demi masjid, demi ibadah. Jadi enggak apa-apa. Ya, makanya wau dawuh Kanjeng Nabi, hal taqulu kadzalik. Jangan katakan yang sekarang ke kebun itu kemudian ndak ibadah. Mereka bercocok tanam untuk keluarganya dan itu baik, untuk orang tuanya dan itu baik. Akhirnya tenang. Bareng Kanjeng Nabi bar itikaf dong Rasulullah mlaku-mlaku ujung-ujunge ku sing ngekeki daharan pertama niku
Abu Ayyub Al-Ansori. Yo kok dodoyan. Ya itu kan apa do kowe darusan ning masjid. Iku sawangane paling ibadah. Kowe semangat mergo ana sing ngirimi kopi mbek jajan. Iku sing ora itikaf, paham? Sing ngirimi sing ora apa? Ora usah munafik dadi wong ora usah apa. Intine kan padha wae to, sing masak gedang goreng ya demi masjid. Mergo engko ape dikirimno wong Mbok yo wis padha ngakoni susah apa ngakoni kok ora gelem. Nek ora ati elek bagus. Wong ngakoni nek wong liya saleh kok ora gelem. Pangeran swarga jembar mboten ngarah dosokan rasa kuwatir. Paham? Wong sing ra mbok cocokin dua swarga ya ben boleh pojok boleh ndi kok kowe entuk nggonde. Nek kanca kula cerita ngoten. Jenengan kepen swarga apa, Gus? Nau. Ya kepen ku ya swarga sing apik. Nek kula mboten. Aku kepen swarga sing sederhana utawa kelas bawah. Lah piye? Lara Gus ning swarga kumpul Kanjeng Nabi, kumpul nabi-nabi sungkan. Gak bebas. Tak akhir-akhir ya bener, kadang ora bener teke ya bener. Kula saniki sadar, kula saiki ya kepengin swarga sing biasa-biasa wae. Sing biasa wae Gus, kok iso ngopi mbak aku santai. Terus yang kedua dekne dia pendapat. Jenengan ras babe nabi dek ganteng. Rata-rata nabi ganteng, wali yo ganteng. Kenapa Gus? Lah piye? Malaikat itu mau kesel. Wong ning swarga iku ganteng kabeh. Nek ngrubah kok elek repot. Lah nek kok ganteng kan ngrubahe sithik. Ngrubahe ra akeh. Daripada ngrubahe akeh wong saleh-saleh ning dunyane digawe ganteng. Dadi sampean bu swarga ngrubahe ra nemen. Ya ana wong tukang gawe guyonan swarga ya. Cara kula nggih sah mawon ora nyolong mawon. Wis sah mawon. Wong bingung gawe job-job guyon wis sah mawon. Wong cara Islam kok ora gawe guyonan sing istihanah niku ndak apa-apa. Mun kula terusaken. Israel yang sekarang itu nama sebuah negara, bukan Israel Auladi napa? Ya. Auladi Yakub niku diyakini yang paling legal, yang paling sah menerima nubuwah. Sehingga ketika Muhammad ngaku jadi nabi dan dia orang Arab, kata orang-orang Yahudi, laukana khairam masabakuna ila. Kalau betul nubuwah itu hal yang baik, tentu tidak mungkin orang Arab, kita-kita yang jadi nabi. Nggih kita-kita yang jadi kok iso turunane wong Arab dadi nabi. Wong dekne ora wong Israel, ora min awal adi. Ya, niki sing apal-apal Quran ben ngecek malih. Mpun. Akhirnya terpaksa Quran nerangno asal usul nasabe nabi dan geososial kultural Mekah saat itu. Nggih, Mekah saat itu. Gini ku diterangaken Kanjeng Nabi Ibrahim kan nak Yakub kan bin Ishak bin Ibrahim, nggih. Israel ku auladi Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Quran nerangno bahwa asal usul penduduk Mekah pertama itu orang yang bernama Ibrahim. Kini ku Ibrahim merantau ke Mekah sing disebut Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Ibrahim gawa bojo jenenge Siti Hajar. Siti Hajar ngelahirno Nabi Ismail. Nabi Ismail ngelahirno bangsa Mekah. Melane wa adnanu bila raibin intadzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Nak ngono Sayyid Adnan iku anak turune Nabi Ismail. Nabi Ismail bin Nak ngono dadi nabi yo pantes, mergo padha-padha dinasti kalian Nabi ya. Akhirnya wong Yahudi cek mau kalah. Bukti bahwa Palestina, Yerusalem lebih dekat dengan ritual suci. Gini ku gak ada Masjid Aqsa. Tapi piye Masjid Aqsa itu luwih identik mbek Nabi Musa, sing kurune sakwise Nabi Ibrahim. Akhirnya Quran cerita, nak tua-tuanan tempat ibadah ya tua Mekah. Mergo Mekah sing keceluk pendirine Nabi sinten Ibrahim. Akhire Quran rangno inna awwala baiti wudi alinnasi lalladzi bi Bakkah baraka wa hudal alamin. Dalile napa nggih? Malane dalile fihi ayatum bayyinatum maqamu
Ibrahim. Kalau nggak percaya cek, di situ ada sisa-sisa bekas kaki telapake Nabi sinten? Ibrahim. Iku nunjukno nak Mekah luwih tuwa tinimbang Palestina. Mergo paling banter Palestina iku Nabi Musa, Mekah Nabi Ibrahim. Padahal ning kono ana makamu napa? Ibrahim itu jejak kakine Ibrahim zaman bangun Ka'bah. Akhirnya polemik. Nah ini mesti tak sebut Nabi itu ngadepi polemik antarane wong Yahudi, Nasrani dan Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga oleh terminologi internasional tiga agama yang disebut sepupu. Itu dulur pisanan minduan. Mboten sepupu piye? Wong ujung-ujunge wong Yahuda. Yahudi iku kan nisbat ning jadihim niku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ibrahim sangka ibu Sarah nglahirno bangsa Yahudi, sangka ibu Hajar nglahirno bangsa Mekah, termasuk Nabi Muhammad. Akhirnya ora iso wong Yahudi mbek wong Islam gak kangen-kangenan iso misanan mendoan ora cocok lah tetep kangen. Ya saling yo ora iso. Karena ndak ada bangsa religius di dunia kayak bangsa Islam dan bangsa Yahudi. Kristen ora pati religius. Paling religius itu Islam dengan Yahudi. Orang-orang Yahudi yang sudah kaya raya kayak Soros kayak siapa. Oh itu pedulinya sama agamanya bukan main. Israel itu negara kecil tapi kuatnya bukan main. Karena apa? Orang-orang Yahudi itu fanatik dengan agamanya. Beda dengan orang Katolik. Mereka tahu kota sucinya di Yerusalem, dipindah ning Roma ya gelem. Oh Yahudi mboten nganti sakniki lho entek miliaran dibiayai tenan gimana supaya Yerusalem kembali ke pangkuan Yahudi. Karena di situ ada situs-situs suci. Ngotot tenan dibiayai tenan. Nah, wong Katolik Protestan ya pindah kok repot. Artinya apa? Bangsa Yahudi memang religius betul, berani mati betul. Nganti sakniki wani perang tenan. Di PBB mati-matian tenan. Mbok diasingkan ulama apa komunitas internasional ngotot. Mergo mbae iku ya religius. Lan kula ngomong-ngomong Yahuda iku mirip santri. Dekne yo kepengin nakal, tapi kepengin bar ku saleh meneh. Jadi kok wong saleh sebagai fitrah manusia ya tahu ngebet, tapi ya tetap kepengin tetap saleh. Jadi ya hak ngebet ya keturutan tapi ya tetap saleh men. Iku koyok Yahuda, iku mbah-mbahe wong Yahudi nu religius. Ketika Yahuda iku gubedeng mbek Nabi Yusuf, pol gedhinge. Ndene ngerti nak mateni iku dosa. Ketika dulur-dulur usul, ya wis nak Yusuf iku paling jadi masalah, jadi problem. Saiki pateni ae. Iku jawab Yahuda, la taqtulu Yusuf. Aja gedhen, dosa mateni napa? Cukup wa alquhu fi ghayabatil cemplungno sumur. Ngono aja apik. Cemplungno sumur sing yaltakit hubak di sayara, tapi aja mati sing kira-kira ana sing nemu. Wedi dosa gedhe nemen-nemen udah wedi. Paham nggih? Rumangsa mung Yahudi saleh nemen mboten. Ngene kadang ya bener Gus Dur temen apike wong Yahudi. Ya Gus Dur wong pinter, maksudnya ngomong ngono ya tetep dipikir. Sing roh padha wong pinter ngono tok masalah kan. Zaman royak tak kandhani maksud. Pintere anutan jenenge. Ojo pateni. Ya cukup dicemplungno sumur ngono wae sing yaltaqitu ba'dus. Ngono cek ditutup nek wa takunu ming ba'di qauman sholihin, tapi engko ya saleh meneh. Dadi koyo wong saleh sing maksiat, maksiat delok wong wedok, maksiat seneng dhuwit, tapi engko istighfar.